Alhamdulillahirabbil alamin. Iya, Sing dianti-anti wis dadi bukti ya, Mak. Sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Bener, Nduk, bener. Anggonku ngestokake dawe Raka Mas Lurah utawa Raka Mas Kades ingkang lenggah ana ing Klangon Saradan Madiun. Ya, Mas Kades Didik Kuswandi ya, Mak. Bener kepara nyata. Panjenengane le telepon le pesen tanggal wis sawetara suwe. Iya, bola-bali telepon karo awake dhewe. Iya, tur ya rada gregetne le telepon angger telepon mesti Assalamualaikum Mas Dalangkuh ngono kuwi. Pak Didik, pripun kabare Mas Dalangkuh ngono kuwi. Iya ta, temenanan karo aku jan grapyak semana akrab kae lho, Nduk. Iya, niki badhe wayangan tanggal 8 Juli Mas Dalangkuh. Nyunataken anakku Mas Dalangkuh. Piye canane ben akrab, pamrih men entuk murah, Nduk. Ngono ya, Mak. Kuwi mung kinarya Gojek. Wong biyen awake dhewe sak kanca wis nate dipiji sowan kok. Mbuh, pirang taun kepungkur sadurunge pandemi, kula sak kanca pun nate sowan mriki. Ya, mung acarane beda yen biyen bersih dusun. Bersih dusun. Terus bar kuwi sing ngasta ana kene Mas Kangko, terus iki pokoke gentenan terus. Ya, terus ganti awake dhewe ngono. Ngono kuwi. Padha karo ana laladan klumutan iki ya ngono. Pak Agus ya rawuh. Rawuh kuwi Pak Lurah sing walah temenanan iki pokoke sakjeke urip iki pokoke dadi lurah terus kuwi. Apa? Ora enek kok masyarakate sing nyalonke ora enek. Ha iya. Mergo yen nganti enek sing nyalonke kok musuh karo Pak Agus langsung diantemi raine kok. Ora kuwi malah anarkis iki ora mungkin. Kulmutan wingi ya Mas Kangko janjane sing dibel awake dhewe pas ra iso. Ya sing ngono kuwi sing apik ngluputi aku Mas Kangko, ngono kuwi terus. Wah iya, ngono kuwi. Iya, nganti piyayi kene apal temenanan kok ya luar biasa. Sok neng Durenan ana daleme Pak Lurah bersih desa laladan Gemarang kuwi awake dhewe ra iso. Iya. Ya mlembar ngono Masmu. Mbuh ora ngerti aku. Anane ngono kuwi cekak cukupi yen lurah-lurah ing laladan Madiun umume ing laladan Saradan utawa Mejayan khususe iki yen karo awake dhewe wis raket supeket anggene kekadangan biyen mula wis pirang puluh taun sing kepungkur. Ya apa? Temenanan. Mau awake dhewe wis ketemu karo Pak Agus saka Klumutan. Gandeng dadi lurah sakjeke urip mulo ya klumut raine iki mau teko kene. Ning piyayi grapyak ora kaya Pak Agus. Wis padha karo iki. Kaya Pak Didik Kuswandi iki sangat luar biasa. Iya. Pripun Mas Dalangkuh? Apa larang-larang Mas Dalangkuh? Iki persahabatan Mas Dalangkuh. Kaya poli persahabatan. Iya, Terus mbuh pirang dina kepungkur panjenengane Mas Lurah Didik sekalian Ibu Bu Lurah, Bu Sunik Atikawati kepareng rawuh ana ing Gubuku Njaten Karanganyar sing perlu ya kuwi ngencengi pitung. Ya, Ya, matur nuwun wis ripalungguhan iki iso kelakon sowan mrene tenan. Tenan kok, Nduk. Yen aku apa kowe mirengke critane ya kuwi Pak Lurah Didik iki sangat luar biasa. Ya, nuwun sewu. Panjenengane dadi kepala desa sing terhormat, misuwur, mulya wibawa iki lak saiki. Ya apa? Biyen, Nduk, dipangane reneng. Apa ya? Panjenengane iki nuwun sewu, manut ngendikane lak bocah lula. Ya, lagi lair umur setahun nulis tinggal pisahan karo bapake karo ibune. Ya. Terus piye sing ngopeni sapa? Sapa wae. Pokoke anggere dhek luweno mampir ning omahe sapa ono mangan. Ya. Mampir ngene sapa-sapa mangan ngono kuwi. Ya, tenan kuwi. Mula dheweke sakwise dadi wong sukses, dadi piyayi ingkang mulya kaya ngene iki tetep ora lali karo sumbere, tetep ngaturake panuwun ingkang tanpa upama dumateng para pinisepuh, para tokoh masyarakat sing biyen nate ngopeni, nate maringi dahar, nate ngayomi karo Mas Didik. Iya, ngono ya, Mak. Pancen kaya ngono kuwi. Ning nyatane kodrat saka keparenge pangeran iki dadine siji nadyan to biyen uripe rekoso ya merga tinuku sarana laku sarana prihatin dasare ya dilambari rasa panembah marang purbane Gusti Allah
Ya, sinau ora keri, dasare penuh dengan semangat dan perjuangan, rampung anggene kuliah banjur langsung nyambut gawe. Ya, ngono kuwi. Panjenengane menjadi apa kuwi jenenge nggen pelayaran iki wis wah ngubengi jagat paribasane. Duwe wis pirang-pirang, Nduk. Ya. Le golek dhuwit, le nyambut gawe berlayar ki ana negara ora kurang saka 18 negara. Sakwise mlumpuk dhuwite iki mau digawa mulih ning Klangon, nggih ngopeni karo piyai Klangon, nggih mulyake karo desa Klangon. Itulah kehebatan Pak Didi yang sangat luar biasa. Ono ya, Mak. Nganti kaya ngono kuwi. Ya. Wah, hebat sangat luar biasa. Tur panjenengane iki piyai sing supel. Senengane ngopi, senengane iki rokokan bareng madyan panjenengane ora ngrokok, nek yo ngumpuli karo para-para sing senengane ning angkringan, senengane wedangan ngono kuwi. Ya. Karo para kiai dheweke ya akrab, karo para pinisepuh ya kenal, ya cedhak. Karo para nom-noman Karang Taruna digerakke diayomi karo Mas Lurah nyatane ya kompake kaya ngene kon busupe kaya ngene. Ya. Ora enek sing ngombe, ora enek sing mendem cah nom-noman. Reneng. Wis dikei aturan karo Mas Lurah. Kowe aku wayangan aku duwe gawe aja mendem. Sok mendemo yen bar wayangan. Mendem apa? Mendem gawean ngono lho maksude. Iya. Menanan piyayine cerdas, Nduk. Sing dibutuhke jaman saiki iki ya kaya Mas Didik ngono kuwi. Kepala desa sing ora golek bathi ning niate ngibadah. Lah kuwi sing angel. Iya, ora kok golek untung ning bisa nguntungake marang para warga masyarakat. Panjenengane cedhak karo sapa-sapa iso komunikasi karo sapa wae bisa. Iya. Mula kawruhe ha mumpuni pengalamane akeh. Ya, nganti kantor desa gedhong magrong-magrong kaya ngono kuwi, mesjite ya walah kaya ngono kuwi. Ha iya, kantor desa sakone ya jati semono gedene. Jare kuwi isune kuwi colongan. Enggak semua pecah ora enek kok lurah nyolong. Upamane diarani nyolong, wong sing jenenge apa kuwi Jati ngene nek sapa to? Aku tak takon. Kowe Jati ki nek sapa? Neke masyarakat. Banjur ya dipundhut karo utawa dijupuk karo Pak Lurah. Kuwi banjur nggih ngedeke balai desa utawa kantor desa utawa nggih mbangun masjid. Kuwi lak pigunane balik ning masyarakat meneh. Sing kleru kuwi nyolong kowe Jati njur nggih urip dhewe nggih korupsi dhewe. Lah kuwi sing dosa lho. Oh ngono. Ngono kuwi. Dadi kabeh ana aturane, kabeh ana pranatane. Nah dianto ana aturan tetep ana kebijakan. Wah, ngono. Iki akeh banget para pepunden saka parang mlumpuk ana daleme Mas Didi. Walah tenan kok, Nduk. Para kadang-kadang kades, kepala desa sak wewengkon kecamatan Saradan kabeh ditugasi dadi among tamu. Ha iya, malah Mas Didik malah dahar karo aku sore mau. Iya, mergo ya kesel. Kesel digawe kesel. Ya, matur nuwun dumateng bapak-bapak kepala desa sak kukuban Saradan mriki sampun kepareng nyengkuyung dumateng Mas Kades Didik Kuswandi ingkang kepareng nimbali dalangkuh. Ha iya. Ingkang mapan wonten ing dusun Sempol, Klangon, Saradan, Madiun. Ya. Sunatan ya, Mak. Khitanan ngislamake putrane nenggih anak Mas Bagus Erdio Hafiz Maheswara. Oh iya, asmane apik. Oh, piye to, Nduk? Hebat. Didongake, dipujikake, disuwunake pangestu marang para pinisepuh, adisepuh, kiai alim ulama, sanak kadang pawong mitra dulur kabeh. Muga-muga anak kula Erdio dados bocah sing mursyid, bocah sing soleh. Bisa dadi bocah ingkang dadi generasi ingkang tangguh lan handal, tetep bermartabat, bisa mikul dhuwur mendem jero, mulyake marang keluarga, piguna tumrape agama, desa, budaya agama, ya kabeh wae. Lan uga negara. Ya, dasare antuk panjurung pangestune kabeh para rawuh. Iki malah aku wis nampa dawuh WA saka Bapak Wakil Bupati Pak Hari Wuryanto paring dawuh supaya sugeng ngayahi kewajiban Mas Cahya. Ya, mestine rawuh iki mestine. Nggih. Rawuh Pak Hari menika, Pak. Wah, alhamdulillah rabbil alamin. Wis kangen ya, Mak. Wis kangen. Sok pol-pole ketemu meneh tanggal 24 Juli
hari jadi Kabupaten Madiun. Wah iya, matur nuwun dumateng Pak Hari Wuryanto ugi salam sungkem kunjuk dumateng pepunden kula Bapak Bupati Pak Kajimping. Merga saka prestasine Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati saiki sing jenenge Madiun iki tampil beda kok, Nduk. Iya apa? Tampil beda. Sing biyen ki kahanane kota utawa dalan kuwi rada remeng-remeng, ning saiki dadi padang jinglang, terang benderang. Merga ya kuwi programe Pak Bupati lan Bapak Wakil Bupati yang telah terlaksana tidak kurang dari 7.000 titik penerangan yang ada di jalan sehingga Madiun menjadi gemebyar dan indah. Wah iya. Hebat luar biasa. Kaya ngono kuwi. Iya. Matur nuwun ya Mak, matur nuwun. Yo ripalungguhan iki ra perlu kakean gunem sing tanpa guna. Ya. Iki ana bintang tamune Mas Haji Sumar Bagyo Gareng Semarang sing diinteni karo piyayi kene mligine para ibu-ibu sing kepareng pinarak wonten sisih Kilen. Luar biasa, aduh. Semonten katahe kok ibu-ibu sedanten. Halo ibu-ibu. Halo dalangku. Kabeh ngagem jilbab, kabeh ngagem hijab, ngagem kudung. Muga-muga sing dikudungi ora mung mustakane tok ning nganti tekan atine nggih dikudungi. Allahumma. Aja nganti dhuwur kudung ngisor warung. Allahumma. Amin. Ya. Matur nuwun nggih Bu, pinarak teng mriku nggih Bu. Nyuwun ngapunten kula teng inggil mriki nggih. Nggih, jenengan teng ngandhap mboten napa-napa ta. Teng griya jenengan lak kulino teng ngandhap nggih ta. Mas Gareng Semarang men sigrak men giyak men semangat yo blendrongke. Monggo dados. Wah. Untuk keluwe.
Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang, Pak. Karo kendang iso sepel. Wah. Wong jenenge golek pangan ya kudu bersatu. Iya. Wong ada-ada ditibali rene enek keker-kekeran lek ya ora penak ditonton. Nah, iya. Wah. Menggeh-menggeh aku. Nggih. Nadyanto dandane Gareng ning menika serba bisa Bapak Ibu. Iya. Nyatane jogete ya maton temenanan, Iya. guyonane ya cerdas, lho. Ya, lho. Dasar ya lucune ora keri. Lah menika ingkang naminipun profesional niku. Ya luwung-luwung apik ora ning iso ngono ae Mas. Irama iso. Nggih. Lumayan nggo sawang-sawangan timbangane nonton kirik kerah. Ya wis ngene iki duwekku ya kaya ngene iki. Apik bergas kaya mengkono. Wong joget ki sing apik akeh. Ning sing luwes utawa semu ngono lho sing angel Mas Gareng. Lah mbok lem apik ya percuma wong arang-arang bojak. Aku ki nuwun sewu ya pengen ngurmati jenengan, pengen merodo jenengan ngono lho. Ampun wong niku ampun dilem dhuwur-dhuwur. Ngapa? Mengke ndak ngaluk-aluk tiba larane nemen. Nah, Sak cukupe mawon cukup iso. Nggih. Apik ora luwung ngono lho nggih, Mas. tegese jiwa panjenengan niku tanpa beda kaya pasemone pari. Nadyan saya isi parandene malah saya ndingkluk, tetep sampeyan andhap asor anuraga. Lah niku sing apik pancen. Mergo aku duwe pikiran, duwe penemu belajar itu tidak terbatas umur sampai tua pun bahkan sebelum masuk liang lahat tetap belajar. Betul, betul. Jadi Mas ya wis kaya ngene aku ya tetep sinau Mas. Berarti yo sinau ki ora mujud bab nari nembang urip barang ya sinau. Apa wae tetep nganggo sinau. Bener. Wong kaya wong ado-ado tari wangi aku ki tenan lho. Sajeke Gareng ki ya wis kerep neng kecamatan apa kuwi Pakulinan. Kecamatan Saradan. Ya Saradan iki lak kulino to. Wong ki saradane merot-merot ya kulino merot-merot. Iya. Kene iki tenan ngliwati alas. Waduh. Yo piye ya wong ora tau lewat alas. Ning yen jaman wayang wong lak kerep lewat alas ngentutke bambangan wedi kepethuk buta cakil aku. Ora enek lek ngene pethuke malah karo tanduran porang lek ning kene. Ayo saiki padha-padha. Iki lak piyayi kene iki kerep ngliwati alas kono mau. Heeh. Iki alas kuwi tegese apa? Ayo sadurunge nang inti keperluan alas kuwi tegese apa? Alas ki papane wit-witan karo bangsane kewan sing ora ana omah ing mapan ning kono. Kuwi jawabane cah TK. Jawaban ki sing ilmiah. Terus piye lek? Alas ki akeh wit-witane, ya ora? Bener. L luase berhektar-hektar. Yen luase mung 10 meter persegi kuwi kebon. Awan ngetokke oksigen, bengi ngetokke CO2. S Sing duwe negara. tegese Ya dadi alas kuwi sing duwe negara lan luase berhektar-hektar. Kuwi piguna kanggo kehidupan mergo ngetokke oksigen. Oh iya, nek piye kene pedomane ora ngono kok. Nggon apa? Nuwun sewu nggen alas lak mesti enek peringatan enek tulisan. Heeh. Milik negara. Mula piye kene ya negari wit kabeh ning kene. Angger milik negara ngono kuwi. Sik iki yen aku ora percaya pendapate wong kene iki pendapatmu dhewe. Milik negara kuwi duweke negara, ora milik iki tegese kepengin duweni iki ora. Wong milik negara ku karepe piye? Ning aku ya tau kecipratan lho. Apa? Rikala zamane penjaraan kaya aku entuk dangkel jati tukuku ya ning kene iki. Akonono ora. Ning aku tuku. Oh, mampu ya. Mampu kok dagelan mampu kok nyolong. Iki anu Mas Gareng. Sewanana daleme Mas Lurah Didi Kuswandi sekalian Ibu Sunik Atikawati ingkang lenggah wonten ing dusun Sempol, Kelangon, Saradan, Madiun. Waduh. Niki sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung sowan mriki nggih lagi sepisan niki.
Nggih ta. Kula nggih ujug kula nggih matur sembah nuwun tasih dipun pikajengaken piyai mriki saya sing ngarepke iki Pak Kades. Wong Pak Kades iki arep nimbali sampeyan iki wedi kok ya. Kok wedi aku gane ngletak wong kuwi wedi. Ora isune Pak Kades terus terang karo aku. Adalah jane aku pengen dagelane gareng. Ning kabare kok luwarang men to ngoten niku. Yakin ngomong karo aku. Pak Kades niku kabar kabur. Oh, kuwi jelas to rek. Kabare kula niku larang. Niku mergo dereng dinyang. Yen pun dinyang nggih murah. Kena dinyang po? Lho ya entuk wae. Allah sing ngomong sapa? Piye? Wong aku kancamu ngenyang 500 sing ora gelem kok ya. Loh, aku kuwi entuk wae. Mbok nyang pira-pira tak nehke angger sisane nyang-nyangan ki bali ning bojomu, aku gelem. Wah, Lah kowe ngenyang aku terus duwite mbok nggo royal dhewe kok. ora. Oh, wong kok senengane tenan aku ki gladi wanuh karo piyai kene. Sapa ngerti dibuka Pak Kades sok ben sowan rene meneh. Amin. Saestu kula kepengin sowan mriki dalange mboten kudu niki kok. Lambene elek to. Monggo dhek iki sing ngusulke ning Pak Didik ki aku. Jane Pak Didik lek terus terang ngene. Biasane Pak Gareng temu iki kondange 15 juta luwih. Sing ki untuk sinten niku? Sik to, wong aku ki urung titik lho. Isih koma. Dalange mboten kudu niki. Ning yen kepengin dalang apik nggih niki lho. Matur nuwun lho ya. Sami-sami. Semanten ugi dagelane mboten kudu Mas Gareng Semarang. Ning yen kepengin tentrem rasane, atine marem dasare mboten udan, kedah dagelanipun Gareng saking Semarang. Lah lagi kok aku ora payu dagel, payuku pawang udan ngono. Oh nyatane sore mau gremis lho Mas Gareng. Oh. Aku terus terang saiki ora wani nolak udan, mergo udan ki rezeki. Amin. Biarkan hujan turun. Yang penting tidak mengacaukan upacara utawa resepsi bengi iki. Betul. Sing baku kuwi iki ditimbali Kades. Ah iya. Kades iki ora baen-baen. Iya ora baen-baen karo aku akrab Mas Dalangkuh. Le bonggo iki. Kadese isih enom lho kaya ngono. Nggih. Asmane sapa ki? Mas Didik Kuswandi. Edian. Aku ki nun sewu niki mboten sembarang tiang saged dadi Kades. Karena Kades itu juga harus memenuhi syarat. Syaratnya adalah Kades. Maknane Kades? Mergo Kades kuwi KADES. K. Karakternya harus bagus. Gadah karakter yang bagus. A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya terhadap wilayah dan orang-orang yang dipimpin harus tinggi. E. Ekonominya harus mapan. S terakhir. Spiritualnya pun harus tebal. Wah, luar biasa iki lho. Sing mari larang ya iki lho, Ram. Ngene iki oncek-oncek ngene iki luar biasa. Sing marai larang ya mbok nyang. Kowe metu balik rene lho, senengane ora. Lah tena kowe yo marang aja mung larang to kok ndak arep nanggap aku wedi doan. Lah mula tak jelaske aku wis klarifikasi karo Mas Kaden. Mboten larang karo. Nah, ngono. Oh, nggih lek semonten kula gelem Mas Dalangkuh. Yo kene iki iki ana sing elok lho ngene iki. Napa? Ana wit kok tukul lampu yo lagi iki lho. Endi? Iki lho. Lah kowe iki dekorasi kok kowe iki piye? Ya ya kaya tujune wae. Sisan diterjemahke Kades mau wis gandeng asmane Pak Didik Kuswandi. Ayo persuku kata Didik Kuswandi. Di Kosera. Aku ki dagelan cerdas kok kosek. aku ki ngerti asmane Pak Kades iki lagi ning kene iki lho. Aja kowe omong apa ngerti. Lah ya sing jenenge seniman apa nek sampean iki lak piyayi cerdas, berpikir cepat dan tepat, akurat. Yo cerdas-cerdas iki dadakan ki yo mlethek kene. Wis pokoke sapa jenenge sapa wae? Pak Didik Kuswandi. Iki dipilih minangka Kades ing Klangon. Ya ora. Betul, Ya ora. Iya apa ora? Iya lagi siji aja kemlelet, lagi siji iki. Mburi urung. Kok ditutuke ta? Untuk nih. Dik Di kala mudanya sebagai pelaut. Ya ora. Wah iya iki pinter Ya ya. Nah, aku krungu ya saka kono mau. Ayo, Kus. Kus kuwi khusus jabatan Kades linambaran ibadah. Wah
wani nampa alangan utawa nampa resiko sebagai kades. Bi, iki sing keri iki lho. Kok didineh iki lho. Ora apa-apa kok ya asmane ngono kok. Iki aku ora jeneng ngelem ning kanyatan. Di Iya iki dikenal sebagai orang yang suka memberi. wah. Wah. Pinter iki. Ora percaya nggodol engkas aku dikei. Kayak apa? Lho dikei pengestu. Oh iya. Dadi pamane diparingi saweran to tali asih ra gelem. Loh, lah kuwi bonus. Wah iya. Bonus. Wis sapa meneh kon ngonceki sapa meneh? Ya iki no sing dikitanke iki no. Sik iki desane ngendi iki? Klangon. Klakon ki hurufe apa? Hurufe K L A N G O N. Kaki kang duwe gawe Pak Didi. Ya wis ngerti kabeh to rek semono iki. Lah kowe ora dicethake salah nggon. Ayo. Tiwas nyumbang jebule kleru. Ha iya. Tur Pak Didi sumpah iki apa motone wis cetha. Bagong keringetan tak takoki. Mas Didi, napa lampane? Anu Mas Dalangku, lakone mangke Bagong keringetan ngono. Napa niku ora jagong kebangetan? Oh iya. Ya. Ya. Nggih. Aja kakek ngomong to ilang iki. Pancen sengaja tak ora arek gen lali kowe ora. Kelangon, K. Kang duwe gawe Pak Didi L. L. Linambaran rasa syukur. Duwe gawenan ki linambaran rasa syukur. Aki anyukuri putrane wis disunatake. N. Naminipun Kang Putra Mas Ergi No. Erdio. Nah. Terus G. gelar wayang kulit hiburanipun. O. Ora liya dalange Ki Cahya Suini. Sapadake banci kowe Sukini. Sukini. Jenengmu ki sapa? Cahya Kuntadi. Ayo, kok tadi kini kok saiki ki lho. Kuwi jenenge wong ya nyuk, ora kena dibantah ngono kuwi. Dalangmu ki kapan? Saiki to? Ya saiki. Ya kini ora tadi. Oh iya. Ki Cahya Kuntini. Pagelaran wayang kulit digelar di rumah Bapak Kades Klangon dengan lakon Dewa Ruci dengan dalang Ki Cahya Sukini. Asem elek no ora. Kok elek Sukini iki Mbak Yuku Ipe. Ah iya. Kowe tekan iki mau. Eri dhewe bar O mau apa? O. Ora liya mau. Lah iki sing luwih penting kudu dicatet ki. N kari dhewe. Naminipun dagelan gareng ingkang saking Semarang. Kowe mesti katut to, Reng. Lho tak jagake lho Mas, nggo bayar lebon kok. Kowe iki wong jenenge sing sapa ki sapa? Hah? Sing disunatke sapa? Mas Erdio Hafiz Maheswara. Bojo dawa-dawa. Persuku, ayo persuku. Erdio Hafiz Maheswara. Ayo mlelengo lek iki kowe. R ki tulisane piye? R ki E R. Padha mambengi. Mambengi Ervina saiki Erdio. Mambengi nganti takon sapa-sapa R. R ki eram temen. Walah. Ing atase disupitke we ramene kaya ngene. Eram temen ki gumun aku. Ngono lho. Ya, terus bar kuwi di. Yo, disupitke pancen wis pancine. Bener. O. Oh, apa? Oh. Oh takon apa padune mikir kuwi asine. Oh. Ora kleru yen saiki disupitke pancen iki wektune. Nah iya, rada cepet saiki. H. Kok H ki apa ki? Loh, Hafiz Mahendra. Hafiz ki hafal Al-Qur'an e. Nggih to? Hafiz Mahendra to? Maheswara, kowe kleru. Ora. Lah kowe maca wae kleru, aku sing awangan saya. Wis rasa terjemahke. Marake mumet. Ora iso tutukne no. Hafiz ki ora iso dipedhot. Hafiz itu penghafal Al-Qur'an. Ya, yang kuwi ora iso hanya menginginkan anak ini menjadi penghafal Al-Qur'an. Bener, Hafiz bener. Maheswara, ma. Oh, lha iki masuk tahun sing pas kanggo supitan. Kok iso? Lah ya pancen ngono wektune. Angger saya cilik. S.
Hesti iki presiden. Hesti iki apa to? Hestinipun Bapak Kades anggenipun kepengin mahargya putra mbiwadosi pikantuk berkah pangestunipun para lenggah sedaya. Ngono kuwi. Bener. Lho. Kowe kuwi kok Lho wong aku lak yo kepinteran mosok arep tak pek dhewe tak uncalke gen kowe ketok pinter to. Ditulungi malah kemplelet ora. Ya ora Wah, terus wah. Mahendra. Maheswara. Wah. Wancine pancen wis wancine iki ditetekke. Kok takon meneh? Wancine wis wancine kudu dielingke. Ayo. Ra kare dhewe. Ora kleru yen saiki wis tetakan iki. Alah mbureng. Lho kowe takon tok sing mikir iki nganti buthak. Kowe sing baku ki ora diterjemahke jenenge ning sing baku awake dhewe ndongake. Oh iya, bener. Dadi anak king piguna tumraping bangsa negara agama lan wong tuwa. Sing baku kuwi di warna-warna ning akhire kok dadi sasar susur ora apik sing penting di apa dikentengi anggene ndongake. Ingatlah doa itu tidak spontan berhasil. Pasti ada saatnya nanti dikabulkan. Kita bersabar saja tunggu dahsyatnya doa kita. Assalamualaikum Mas Lurahku. Waalaikumsalam Mas Dalangku. Iya. Ngono kuwi aku mesra banget kok. Tanda keakraban. Nggih no. Karepe niku nggih kersane diparingi murah kalau pengenane. Niku Nggih. mosok mboten enten kurtingan 10% ngoten. Belas nih. Niku nggih maklum Pak, wong sadurunge dadi dalang dadi jagal kok Pak. Dadi nggih ning kula remen sanget mboten nami mergi wonten Pak Kades situasi dan kondisi mriki menawi dipun paringi tontonan ngremenaken Pak. Nggih, alhamdulillah. Niki mbok disering-seringi paling mboten setahun kaping 3 wayangan. Nggih, mugi-mugi mengki nek korange pun larang ini Amin. Amin. Niki pengalaman kangge kula. Blakan wong kula niku wong kutha tengah. Porang mboten ngerti, Pak. Jadi baru tahu sekarang porang itu ternyata ganti dari padi. Nggih, leres. Bisa dimakan, dikonsumsi. Niku bahan makan masa depan. Bahan makan masa depan. Nggih. Wah, alhamdulillah. Mangke kula padosi. Nggih, siap. Syukur bagian saking mriki diparingi mengke kangge contoh. Kayane wong-wong bojo kula ge dereng karuan ngerti lho Pak carane masak barang pripun sami kalian padi. Sami nek mengki dikupas terus direbus niku langsung saged nggih. Ngaten nggih. Nggih. Lah ini kok warga kula nggih. Sik to, kayak penontonnya guyu ketoke ora ketoke. Nggih. Mbok kariyo ngono lho. Nggih, pancen niki pengalaman pisan meneh pengalaman mengke kangge tambah ilmu kula bahwasanya Indonesia itu negara yang kaya raya. Nggih. Selain pada ada porang. Wah, selamat untuk anaknya yang baru dikitankan. Nggih, matur sembah nuwun sedaya wabil khusus Pak Wabub, Sugeng Rawuh, Pak Camat. Niki sederek-sederek saking Mas Dewan nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Terus Mas Lurah nggih alhamdulillah tumut mangayu bagya meladen. Oh, Meladen mun mulai winginane tapi nggih. Napa niku perjanjian nggih mengke kotake nika dibagi ngoten. Nggih, kula nggih mawon. mboten kades mriki kok do sadis-sadis to, Pak? Mboten ngoten niku nggih anu napa niku. Yes, pokoke rukun ngoten lho. Lho rukun mosok kotak sumbangan hidup. Sing didum kothake tok. Nggih, kotake tok. Nggih, niki gegojekane nganu nandhaken kerukunan antar kades di wilayah sini. Nggih. Wabil khusus Mas Dalangku matur sembah nuwun sampun ngregengaken swasana. Aduh, untuk ketatap Nggih. nih.
Nggih. Terus matur sembah nuwun sederek-sederek saking Tulungagung, Bojonegoro, Surabaya, Pacitan, sedaya sami rampung alhamdulillah. Rampung mengestoni keng putra, Pak. Nggih, Nun alhamdulillah. sewu wonten ingkang badhe kula tangaken menapa kula rumiyin pancen mantan pelayan. Kula Nggih. mantan pelaut. Pelaut. Nderek kapal menapa? Kula niku kapale damel ngebor minyak nika. Oh, benten kula nderekipun kapal api, Pak. Oh. Kuwi kopi kuwi. Oh, kowe njaluk kopi kowe. Wah, nyemoni Pak Lurah njaluk kopi ora. Ora ora aku tok kowe barang yo kepengin kok. Monggo Mas Pladen, Mas Pladen. Mboten Pak. Mboten, Pak. Lambene gareng mawon. Mboten kopi mboten. Yen dereng wancine ampun didalke pokoke. Ning sebaku niki derek mangayu bagyo ning nggih unsur keadilan dan pemerataan. Nggih. Gandeng Pak Wabub kala sampun nembang nyawer, Pak Camat sampun nembang nyawer apa ora iki mau? Sampun kula transfer niku wau teng Mas Oh lah, Dalangku. ning lah saweranipun. Bab nembangipun lak panjenengan dhewe. Oh nggih dereng nggih. Ah niki Sik kula jelas ke Pak. Niki wae pelunasan senes saweran kok. Oh. Jenengan terang ngoten Pak Lurahku. Mau dikira kanca-kanca dhewe sinden-sinden do ngiyip. Mau transfer dalang ora dikene sindene mesti do ngoten. ah kowe dalang kok julik. Ora juling perlu dijelaskan iki ora. Iya Ngiyip sinden-sinden kok ora. Ora ya sinden-sinden ki ora apa-apa bojomu lho mekrok lho. Ora ana saweran akan rukutuk. Pak, Kades badhe nyekar menapa menika? Kula biasane niku Semarang ninggal janji. Semarang ninggal janji Tanjung Mas nika lho. Oh, Tanjung Mas ninggal janji, Semarang ninggal janji. Semarang ku riyen utem mriko kok, Pak. Tanjung Mas ninggal janji. Nggih. Didik Kempot punya Nggih. almarhum. Duit nggih, Bapak. Kula piyambak mawon. Olah padune wedi karo Bu Kades. Mboten sing tukaran cukup Pak Camat mawon. J. Pak Lurah iki gaul kok kan mendidi karo Bu Lurah nunggone poli ya piyai kalih kok ya. Lah nggih. Tanjung Mas ninggal janji wis garap ya, Mas? Sik iki alon-alon sik Pak niki nggih. Nggih. Bebasan kok nggih. Sedang maji iki ta. Pesan kaya Mimi Mintuno. Bebasan kaya nganteni. Udane mongso. Ayo. Agar ketemu gonge pas lho yo. Monggo Mas Lurah. Nganteni utane moso ketiga najan mung sedherek ora dadi ngopo penting bisa nantremke atiku semono uga rasane atiku mung nasa nunggu tekanmu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen ning atiku nanging saiki ning wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali
yen aku ngeterke kowe palabuhan aku tansah ngenteni kowe Ngapunten Mas Kades, nembe niki mungel ning gamelan. Niki dadaan niki mboten ngangge notasi, mung ngetutke swanten panjenengan niki. Penak nggih Mas Delangku. Wah, nggih cocok sekali niki. Nggih, maneh oleh wayangan gur sewengi piye. Badhe ngendikan ra penak mestine ya. Ya mboten sepenak mele lah, penak barengi metune kopi kok Pak niki. Saestu niki mboten ngelem. Niki kahanan dadaan ning kepenak dirungokke nggih niki. Mergi napa-napa nu panggarape, Pak. Pak Kades. Dadi niki mboten teng mriki mboten medal niki wau. Oh nggih. Nggih niki dadaan nggih. Tujune sing nabuh niki para sarjanane seni. Siap, nggih. Niki mboten baen-baen pengrawit-pengrawit pilihan bakoh-bakoh. Niki murid-murid kula niki. Waduh. Ayo. Iki mahasiswane dadi garenge dus gembele ora. Ngono kok dosen. Matur nuwun lho, Mas. Oh, wis dilongke kok ditarik meneh. Yo nyambut gawe sik urung-urung. Oh iya. Nah, ana pilahe sing nyambut gawe kan. Terus pundi, Pak? Pak Kades. Kula mboten Mas, kula mboten. Nggih, niki sepindah malih. Napa sampun niki? Pun. Menapa ampun mulih kok sepisan mulih mbok ping 10 pun. Mboten masalah wong sing nanggap jenengan iki. Sing nika saben wayaling serwengi nika. Ketaman Asmara daripada salah nika, Pak. Nggih, Ketaman Asmara kena Aswaji, Aswaru, Ascengkeh. Bintang apal, Bang? Apal. Dikancani napa piyambak? Nggih, dikancani mboten napa-napa. Sing apal? Nong, ayo Nong. Nong. Ayo. Niki penyanyi Sekei Pati, Pak. Ayo. Kok iso Pati? Jenenge sapa? Winong. Winong iki Pati. Ponorogo ya ana Winong. Iya. Tulung aku nggih wonten. Nah, kuwi. Ya wis. Wae anggere tali ireng ya kuwi. Coba. Ini ngapa nggo baikon? Coba, Pak. Semut lho, Pak. Amit nggih, Pak. Nggih. Amit. Iki piye to saiki? Iki bocah iki beda ki stres apa piye to? Mboten, Pak. Niki semute soalnya gatel. Oh. Pelindungnya kan namung tali to, Pak. Jadi bahaya. Pelindunge. Iki bocah iki entuk titipan sponsor apa piye? Mboten. Pon aman. Ya, didampingi Pak Kades. Pak, dari ajar ya, Pak. Nggih. Loh, dari ajar kok njaluk bayaran. Mboten, kan kula mboten kulino nyanyi ngeten iki to, Pak. Oh, ngono ta? Oh, pakipun klasik, Pak. Ning Oh, nggih. gandeng niku yang ngersaken Pak Kades belajar untuk masuk. Saben. Kowe meneng wae. Kan kita dosen ngono. Nggih. Pun ngecekel? Nggih. Ya, mangga diaturake. Ya. Gas. Asik. Saben wayang sewengi mripati iki ora Wena yo, Lek. tansah kelingan sliramu wong ayu kati babojanku bingung rasane atiku arep sanggan nanging karo apa rasa sangat bisa lali rasa hati
Iya tenang dibarengi. Wes lali malah saya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku madam ora bisa turu. Penak napa mboten Mas Dalang? Oh, penak sangat ora. Coba wis. Niki terus terang nggih Pak, niki lagu favorit kula. Ringtone kula nggih ke Taman Asmara niki. Mboten lho, Mas Lurahne kok apal tembang-tembang campur sari. Jenengan asring teng kafe to, Pak? Survei ngoten lho. Ya aja ngono to Mas Dalangku. Empun to niki Mas Dalangku. Derek. Mutasik pos kampling kok niki ya. Pos niki pos sigek Pak. Apa iki sing jenenge wong kang lagi larat bisa lali esok awan wengi Nong ganjel. Aku kuaget karo musiknya lho Mas Dalangku. Lah napa lho Pak Lurahku? Kenapa? Hentakannya itu loh. Luar biasa nggih. Enggak bahaya toh Mas Dalang. Pak Lurah. Dalam. Sekedap Pak Lurah, nyuwun sewu Pak Lurah. Apa Pak? Kula niku kaget lho. Nalika jenengan telepon Pak Cahyo niku kalih SMS. Kok kata-katanya mesti selalu ada Pak Dalangku, kemayu ngoten niku. Karepe entuk murah Mbak Yura. Dalang. Kon kula korting kono kaya ora ngetok-ngetokne wis korting Pak. Mergo sing nembang Pak Lurah segane iki. Toh gandelno. Ganjel. Kudune lak ganjel to. Ning diwalik tok ganjel. Dadi dipadakne kaya Tanjung Uring Berita kae. Jak rujak nongko kae. Male no. Tidak sebentar niki wae. Apa iki sing jenenge? Nong ganjel. Rasa satra bisa lali esok awan wengi tansah beda ati. Tepuk tangan luar biasa ya. Pak Lurah.
jane Turun elok. nggih, Pak. Nggih. Turun ya, Pak. Nggih. Nggih. Nong winong, kowe iki lek joget ora kaya melu Mas ABSD iki ora. Kurang dahsyat iki Mas kan. Kurang Kalih usah. kan kan kalih Pak Lurah. Nggih. Halo, nggih matur nuwun lho Pak niki wah lagi niki lho. Wong duwe gawe nembang niki delok garapan anyar niki. Kanggone gamelan. Kagine gamelan. Hmm. Dua-duanya nggih nembe niki dicake bengi niki. Nggih. Niki khusus teng mriki. Anak buah jenengan. Nggih nun Anak buah jenengan. murid. Murid tuh. Nak buah nu lah levele kecedhakan. Ini wadoh kali wadoh. Oh, nggih. Murid niki. Nggih. Dadi niki ngeten lho Pak Lurah. Niki kan gareng, sementen. Muridé lak kanca-kanca sementen. Nggih. Nah, ini munggah niki. Lho gareng medun malan. Lho mergo ngelmu kula pun kula kayak gini kabeh. Dadi kula terus bodoh sakniki. Nggih niki. Luar biasa, artis bintang tamu pada malam hari ini malah pejabat-pejabat di Madiun wiwit saka Pak Wabub, Pak Camat nganti Pak Lurah. Kok tangan. Jane ngene iki tanpa ngangge pelawak bintang tamu jane wis gayeng iki jane. Nggih. Kok jeh lho. Tanpa dagelan kok Boten. jeh. Maksud kula ngeten lho Pak Dalangku. Nggih Pak. Kula tak mandhap, nggih to. Nggih, nggih. Lah niki sing bayari kula sing hibur kula nggih mboten lucu. Buktine nggih gergeran lucu Boten ngoten ya, kok. nggih ta. Ngeten yen pancen jenengan mikire ngoten. Nggih. Jaluk melih. Mboten no. Jaluk melih. Rapenak kalau Mas Dalangku. Oh Lah iya. aku lek dijalukne karo Pak Lurah ora apa-apa, ning kowe yo tak jalukne. Yo yo aja ngono to Mas Dalangku. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Kades. Hebat Matur luar sembah biasa, nuwun. sangat sabar dan amanah, bergas pokoke ngono. Monggo piye duwe gawe mesti kesel lho, Reng. Oh tenang. Pak Lurah dolan sing bergas. Ning iki mari kesele mergo seneng atine. Oh iya betul. Segala sesuatu ki tombone gur siji, seneng atine. Iya, memang Iki betul. kelegan tenan. Nggih, nggih. Saiki tak selani dhisik. Nggih, nggih. Apa nggih. selo to kok diselami? Nun sewu Pak Dalang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending sambel kemangi. Nggih, kalian walang kekek dipun tayupaken. Mas Gareng apa nggih? Oh, nggih. Alah, Kula aturaken dumateng Mas Rudi Gareng. Oh, Rudi Sak Gareng. balanipun, nggih, nggih, cakra budaya. Sekian dari Bakul Jagung Kelangon. Wah, nggih. Iki anakku lanang jahil ya nonton. Mas Jamil lho. Oh, Jamil kok jahil. Ayo, kuwi ya artis saka Madiun kuwi engko. Madiun. Nggih. Lah menika wilujeng dalu Mas Cahya niki Mbah Aris pun standby mbikak YouTube. Semoga sehat lancar sedayanipun. Niki piyai niki mbuwen dinten niku WA kula. Nggih. Mangke kula nyuwun Apa, Mas? dipun aturi Mbak Winong duet kalian Mas Sulomo weh. Mas Sulomo duwe penggemar lho Mbah Aris itu ayo. Oh, baris Nggih. iki kersake Sulomo. Ugi pepunden kula menika Ki Sabar Sabdono saking Sragen. Nggih. Jaga kesehatan, semangat lancar barokah. Amin, Melu nyimak. amin. Nggih, sembah nuwun Pak Sabar bekti kula katur. Nggih. Sugeng dalu. Ajeng pesen kaos saged. Sok iki. Katut kuwaca. Pak Wabub niki dalang nyambi dodol kaos, Pak. Wong aku ya minangkani request para kanca-kanca penggemar kuwi ya. Nggih. Ah, aku seprol sprene ora tau mbokeki. Tak nehi sesuk 100.000. Tuku kuwi. Saking Pak Haji Daryono, Nggih. ya ingkang wingi kepareng wayangan saking Klicorjo Mejayan nggih. Menawi wonten wekdal nyuwun gending sambung wanci dalu nggih, mangke kula aturaken Pak Haji. Nggih. Ugi saking Pak Marsono, saking Pulirjo Pilang Kenceng. Nderek mirsani monitor Kuntadi Channel. Wah nggih, sembah nuwun, Pak. Sambel kemangi sik sitengkas ya. Sing nyekar sapa iki? Telu. Telu. Lintang. Telu. Ayo. Lintang. Terus Tuti. Tuti. Tuti meneh. Lah sapa enake kuwi kok. Pak De sia-sia Pak De. Jeli. Ning nadyan njaba jeleh ning jeroku kangen karo kowe. Iya. Ben ora jeleh tambahi Birgita, tambahi Winong. Oh ya. Dicucukne mambengi do nonton wayang kok ora. Ayo kene. Ya papat mumpung panggunge Papat, jembar. Papat. Cawisi karo Pak Lurahku iki lho ya.
Halo, sinden-sindenku. Yang Iya, Pak cantik. Dalangku. Kita cantik-cantik sindenku. Apa mau kamu ajak selingkuh? Aduh, takut aku. Iya, karena warnanya hitam ada talinya tuh. Tak cilik-cilik akal-akal. Pak Gareng lenggah ngombe kopi go iki yo. Wah. Apa? Oh iya aku gak aku ora. Senengane ngombe kopi ireng, dongakne we masa depanmu peteng ora. Nah, iya. Oke, dadosku, ayo diaturake. Sambel kemangi, ya yuk berempat dados. Sampun melek Pak Yoyo. Terkejut aja. Jangan asal.
Artis Madangkara saiki luar biasa.